wayangmu mari turung Rik. Ki kangge rego salmipun kanggo sedaya yoga margolaras. Sliramu mari manja wayang to Lim. Aku kirim salam. Nggih, Mas Tarto, Mas Tarto. Mas Hadinya turun. Terima kasih. Lokasi Kedung Bulus, Tondo Mula Kedungan Bojonegoro. Ya kira misalnya buat Cak Sukri. Oke baik. Alfa, terima kasih. Jebul wis sore witing kelopo katon gawe awit prayogane enggal bali wae dene sesuk esuk tumadhang nyambut gawe. Ma
tuk jampi dadya ati sawiji radyan abot tak lakoni baktiwo wates winangun suwala bedah ora ditondomi pikire susah ora ditunggoni keri-keri gatel keri-keri gatel gak ditunggoni atine mangkel sambel kluwek disancal kucing lagi dicuwek kok wis mapan miring Rasido Cih, kini kelihatan menjemput Mas Minut Aminuddin yang jagungan Abang Bakal Gresik Jawa Timur. Selamat siang Mas Omek yang jagungan Gerijor. Juga selamat siang buat sekeluarga Gimana kata lupa keluarga Jibun Mas Wawan Waduk Bengkel Sukorame ya Mas Wawan Waduk sing di bengkel Sukorame ya. Banjar Gondang kangge babayan Mbak Dondong ayo Mbak Dondong goyang dong kuning agawe pikirku posing celeret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen
kon nyanding slirane ora bakal atiku ketimbang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mandang atiku tansaya dadah tak sranane sun pikat pulute benda aja demi yen lagi nampakan bejan ngilingono ing burine sing durung kanyatan alam donya wah kingsen saperanganane marang kang ditresnani kakalingsen akiler tumati ayo kancang sing pranyipta marang samubara senajan katan prasaja ning yamene iku durung karuan mreh dacike kudu ditriti jaba lan jerone mangpa priye ora kleru kabeh aja tumeh Masen yang lagi nendang kasmaran ngailingono heng burine iku durung kanyatan malam donya aking serang sabar lan anane marang mongkang ditresnane kodoling sesekilir gumanti ayo kancang sing prayitna marang samubarang najan katon prasaja ing yatine iku durung karuan merepot kudu ditriti coba jerone mongkang piye kudu sabar
bapak sabiti sesarengan monggo mas emas kutu monggo mas emas sus monggo jos jahe pong jos mas agus sesarengan tuk monggo jahe pongan jahe pongi lah sesarengan ser ya gerejokan sik kita sebenarnya pe apa yo tetap pelataran baju mohon mas omek di kota negeri Malaysia ya. Selamat menonton lewat live streaming murni. Kerecekan Banyuwangi Rena wangi sing tau sepi lanang wadon kang lekani ngilang ngaken susahing hati lungguh ning pasiran semburan kering doan ngambil main selok doran lanang wadon beran Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerojokan bisik-bisik semayanan jadi janji arep urip barengan sirah-siran ambek gendengan ya dik gendeng asli Banyuwanginan sirah-siran ambek gendengan gendeng asli Banyuwanginan anganku lembara anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan
sabar sekarang makan ing orang kang jenar ngalah kang tanpa upama tuku tumetes ing tresno kanggo nelas silungka ketika pepe apa bayana sungguh mempesona oh apa ulun jadi jatuh cinta papa apa pada pandangan pertama kakak apa kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan makulun ulun terbayang sepa malam senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan ulun-ulun terbayang wah iya pepe apa bayana sungguh mempesona oh apa ulun jadi jatuh cinta papa apa pada pandangan pertama kakak apa kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan makulun-ulun terbayang sepa malam senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan makulun-ulun terbayang wah pian monggo Pak Tarto blendek jai pongan Pak Bowo Pak Ibi sesarengan Pak Nina monggo Cumplek Pak Dom saking Mas boten Madrim Pak ketinggalan Nina Cumplek dulu monggo enggal dateng kalangan iya Pak iya iya Pak monggo iya iya Pak iya monggo sampure monggo Haji Eri Sarjana Hukum yo budal dong bulus Gusten ayo nusul yuk Gusten ayo ya Allah lah yuk begakan ngono kira piye Gusten orang-orang yuk orang-orang gelemek ayo budal dong bulus lu bulusnya gawedi mancing pinggir kali kene kebenaran aku arep Daun ayu mumbai tak ingu tak jarak pamalan jarak emas eman ora ono sing sani sapa aku wi aku dek kok ingak-ingok aku
karo bakwa melaten. Cang padune wong arep godhong. Lah godho piye jengomok ae ngono. Gak wani piye? Nyelok Kanjeng mau piye jengomok? mesam-mesam padune wong arep godhong. Tak rewangi. Matur nuwun. Yo tak tekoni dik. Ki takon apa? Apa sliramu? Piye? Wes ana sing duwe Yen dunung ki ngopo? daftar dik tak rewangi. Yo tak omongi jemung sejatine aku wis suwe tresno cah kae. Tenane? Yo kok jengomok tumpuk ning kene dik. Ora bareng godhong. Seneng jegongoke Lain nyota tresna. dalu apa Ayo bareng mulai kondo nyang wong tuwa. mancing pinggir kali Nek kene mancing rada rono ya Mas yo. kebeneran cecak Pak Roto mumbai. Wonge liwat tok. Lah kok mulu atok tak ibuke tak jarake. Kok malah jarak to Mas? Eman ora ono sing ngancani. Mudune to Pak Roto. Sapa? Ajaib ngir aku dik. Kok ngengek ingok. Wasit sing jengu kok gak nyaingo. Cangin ceng padhong sing enceng. Lah iya. Padune wong arep Ket meng tak icen. Matur Bu. ora wani karo nyelak. Nyelak. Bojone priya mulih. Mesem-mesem patune padhong arep godhong. Tak rewangi. Yo tak tekoni. Ki takon apa? Apa slirane wis ana sing duwe Yen durung kepiye? daftar dik tak rewangi ya tak omongi wah jenguk temenan sejatine wis suwe tresno slirane Mas Antoro Johor Malaysia ning kene wae. Ora bareng godhong. Saged tresnane Nyata tresna. terus jalukmu apa? Ayo bareng Ayo terno mulai ning Bojonegoro. Wes wancine kudu dikelengke. Wes wajibe kudu ditindakake. Anten was kumandang wayahe sembayang natapi wajib jauhi pangeran sholat dadi cakake agama limang Babu waktu belum. Serang dulune ning Brai. kudu padha dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah. Subuh duhur lan asar salat sayakti ngadoi tidak mung
grajokane ditambah surat sunae. Terima kasih Mas Madrid. Sehat terus. Iku ben aku mau Sakno ngelingono ya Dik. ning donya mung sedelok sampeyan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparang besok munggah swarga ning ngendi nggon kumpulake Nek Dumbulus Dik. betapane pengen Senadyan aku tak parani mung nuruti kareping ati Asik asik. bareng saiki ketemu Piye Sek? Ora Dik, kok ditinggal eman-emani mlenuk. Wis mlenuk kok ditinggal. Ses. Iya. Ayen pacene ora tresno. Nono. Ambupono. Ya kandhana. Kandha sing prasa aja. Aja gawe gelo ati. Aku ora bakal kandeli. Sayang to Dik, wis melenuk Cik. Caklim channel. Lelakonku miyen ngopo kok aku ketemu Katir-tir. yen pancen ditinggalake Gawe gelo ati saklawase Nggih, jaipong terakhir monggo. Lorati Eza Trate. Nggih, menawi taglet TikTok kula Sukriono ae ya jenenge Sukriono. Sukriono ae. Kano ana to gambare wong manja. Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Denger. Ya amati Sukri nggih. Takul ijen tata kaya kul. Apa Sri ya ya bener. Caklim channel terima kasih. Iki lho, iki lho, iki lho. Pak Sihar Dung Lele temo dan komen ora wacane saiki kari kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno
bocah kae Aku piye? abola abali gawe gelane rasa Ya ampun. dapat rasa tresno ora bisa dijaga Tak sesuai. ya jaluk apa dik Enggal iling tobat oke baik marang awas alon-alon bu alon nyantai lo nyantai mas ya ayem tentrem pangajak malam wangi bola balik kok gawe larane ati setia hati terate Angrembaka saindenging jagat raya swasana prasatriyane bangsa bukti luhur pangukane kita sedaya rinaksa kerukunan mring sesami ilang cahayane pindho sesamya sinangling Sotya Atita Arate Angrembaka saindange jagat raya sasana padadaren prakara sing sakri Bukti luhur pauga arane kita sadaya arenaksa kapribaden kerukunan ing sasami ilang cahayane tindosa satya nangling es hatrate setia hati rate jaya Jih, dumateng ngarsanipun para undangan sarene sakmenika wancinipun salat maghrib. nggih Mila balik ya mangayu bagyo wontenipun para Balik, umat yo. ingkang sami salat maghrib. Balik, Boble ya. wonten cicip dewet angget dalem ngaturaken sampur nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa nanti malam. balik yang kong